Lintang tanpa ngira-ngira semakurmatan katuran jumeneng sumangga. Ngapunten ya Mbak, diprank karo ndara-ndara wiyaga iki. Ah, nggih mboten napa-napa pun kulino, Mas. Wis kulino diprank kan. Berarti wis kulino Tapi kecelek. luar biasa, bagus banget. Ini beda dari yang lain, Mas Iya. Dalang. Wah, Terima Ansor kasih. Laras ya. Ansor Laras. Wah, jan. Senes Senes Astor Laras, Ansor Laras. Niku lak jenengan sing kleru. Ora. Ilate meluntir. Oknum wiyaga sing muni ngono ya, Mbak. Oknum. Yang mana? Enggak berangkat menungsanya. Oh. Nggih, sugeng dalu Mas Yusuf, Mas Sugeng Dalang, dalu. Mas Da Yusuf. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Sami sehat to, Mbak? Alhamdulillah salaman dulu tadi Nggih. belum salim. Nggih, matur nuwun. Sugeng- Kok yo jek ngeprank wae, Mas. Ayo. Sehat ya Mas Dalang? Alhamdulillah sehat tur waras, Mbak. Alhamdulillah. Sehat to nek ora waras pikire terus arep ngopo? Lah. Niko terakhir ketemu di Neng Tulungagung ya? Heeh, neng Blitar, Mbak. Oh, Blitar. Ketemu meneh lagi saiki. Ah, Muga-muga iya. banyak kesempatan awake dhewe ketemu ya, Mbak ya. Kenapa? Santai ae tak rekomendasikan jenengan. Oh gitu Dibilang nggih. tamu. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun ugi ya Mas. Kagem Nggih. Bapak Sinten? Bapak panjenengan. Bapak Pucung. Hah? Bapak kula Pak Karyanto. Nggih, Bapak Karyanto matur sembah nuwun. Wau nenggani kok saniki teng pundi? Delik, Mbak. Oh. Nek yang keten iki wayahe golek leng panjenengane. Bapak kula iki. Ah, dateng mrika nggih sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Kok neng Bapak kono? Karmanto. Pak Karyanto. Bapak Karyanto. Pak Karyanto. Nggih, alhamdulillah Mas saged sowan dhateng dalemipun Bapak Yanto kalian Ibu Puji Astuti. Nggih. Ingkang pundi Bapak Yanto? Oh, sampun gantos baju. Kalian Ibu sampun nggih saya nggih Bapak Ibu. Lah, Menawi tidak mengurangi rasa hormat atau mau naik ke panggung Bapak Nggih. Bapak Yanto. Monggo. Maksudnya nek panjenengan kesedu tindak wonten panggung rak mengke saged paring pangandikan. Lang, mengaten menika lho Mekaten Bapak lho, Yanto, Pak. monggo Nggih. kalian Ibu. Tadi niku anaknya pesan datang saya loh Bapak. Anaknya sapa? Anaknya Bapak Yanto. Putrane, Iya, putrane Putrane, Pak. yang cewek yang kecil tapi Mas. Oh, nggih. Nggih, tirase badhe ikut nyanyi nanti. Nggih. Oh ya nanti diaturi ya. Nggih, nanti. Alhamdulillah. Iya. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Jenengan mangdongake pinanganten kekalih. Mbak Manten dan Mas Mantennya. Iya. Mergo jenengan kuwi dongane mandi awit menapa panjenengan menika sinden piyayi putri ingkang taksih suci dereng kampun lanang. Ah, Monggo Mbak. apa ya Mas? Lho donga ki sing penting bahagia lah. Apa lah mesti jenengan iki tindak mrene iki sing disuwuni menghibur dan juga mendoakan. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoknya didoakan khususnya buat Mbak Manten dan Mas Mantennya diucapkan selamat menempuh hidup baru. Tadi sudah mendoakan saya di sana sudah mengucapkan secara real. Ya,
Iya, pokoknya selalu diberi kesehatan. Amin. Cepat-cepat dikasih momongan ya Mbak, Masnya. Mas sinten wau namanya? Mas Pradata. Mas Pradata. Mas Aldi. Halo? Panggilannya Mas Aldi. Mas Aldi dan Mbak Ririn. Mbak Ririn. Iya, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat kagem Bapak Yanto lan Ibu Astuti. Matur sembah nuwun nggih Bapak Ibu. Semoga dilancarkan rezekinya. Umur panjang nggih Bapak Ibu nggih. Awet le momong putra wayahipun matur sembah nuwun. Amin amin. Ya. Nek panjenengan dungane ming kuwi tok. Kuwi tok Mas, lah sing penting kuwi iki. Sing penting kuwi tok. Heeh. Tenan kuwi tok, ora gelo sampean. Tambah ono. Aku mau wis donga ngecapah akeh banget kok ya wis. Ah gitu. Sedaya mulo saktasana tak kelampe ketemu kudu ketemu. Iya. Panjenengan kedah ngaturke anu, Mbak. Dawuh saka ingkang kagungan kersa panjenengane Pak Yanto. Nggih, lah nggih menika. Ngersake Bapak pepeling Pepeling. sak bawane. Kalian Bapak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Kula kesupen lho jenengan dandan menika kula pun pangkling, Pak. Tambah bagus. Lah nggih, Mas. Heeh. Pripun, Bu? Oh, jenengan ngesir to, Bu? Mboten. Nggih, Pak Lurah menika piyantune jan sopan sekali, lemah lembut. Tadi kula di napa niku? Disambut dengan baik loh, Mas. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Lurah. Gek nembang, Mbak. Nggih. Rukun Islam. Dibawani. Dibawani. Karyane sinten iki? Karyane sapa? Pepeling iki. Ki Anom. Ki Haji Anom Ki Surata. Haji Anom almarhum. Surata. Nggih. Ya. Tak ngrungokke suaramu. Ya. Rukun Islam. Majan. Jam terbang ki ora iso ngapusi kaya ngono. Iya. Lak bareng to kalih jenengan. Bareng. Bareng le nyandi. Kapan buktine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat napa mboten? Oh isih kan. Nggih, nika nggih. Kayak jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan yang kamar mandi tak tutke tak Eh. terke. Aku yo mergane ana perlu arep nyang kamar mandi. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem iki. Lah ngincenge ireng to rupane. Heeh. Ing limo pan niki katindakna mring prasasama. Wah, jenengan nembe pisanan kepanggih kali sing gender kok pun iso templek, Mbak. Nah, lah wau pun dijimati kok. Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke. Mang nyaket kalian para lenggah menika. Kajenge interaktif ben saya remen jenengan Lah, timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Kula remen kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh, Mas. Seger-seger. Cantik-cantik. Nggih. Kula badhe nyedaki Pak Yanto jane. Lah, monggo. Pun diwau nggih. Monggo dilajengke. Rukun Rukun Islam pun niku nano nino. Sahadat kang angka
kang angka loro kang kapindho salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji manggongke ya. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih. Datang pundi Bapak Yanto Ibu? Pripun? Masih dipanggil. Oh, ganti baju. Nggih, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah badhe ngrencangi kula Pak nggih. Monggo, Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dawa. Oh, nggih siap. Nah, kan dika badhe dawa ngono Pak. Kleru. Empun dawa Mbak. Yo, nah, tak kuntak yo, ta. Ibu badhe joget Ibu. Mau nyanyi berdua Ibu. Apa kamu adik sini? Joget ya nanti ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa kesini. Monggo Mas. Ayo ojo malu-malu. Ditemenin Bapak juga nggak apa-apa. Ditemenin nggak apa-apa. Ayo. Joget nggak apa-apa. Dielingke wis wanjine padha nindakake akan wis tumandang wayahe sembahyang ana tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah tindak mungkar magrib lan isya cangkepe prayogan ditambah salat sunai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedilo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah surga Ibu Puji monggo Ibu nyanyi Ibu monggo mau joget munggah surga Alhamdulillah. Nah, ini duonya Bapak Lurah dan Bapak Yanto. Gimana Bapak? Niki mic-nya. Panjenengan ngedikan.
Sampun cek sudah on. Nah. Pripun Bapak Lurah? Lurah aja. Bapak Lurah dulu. Kalih panjenengan nggih, Pak. Niku ibunya yang nyuruh berdiri. Monggo jumeneng Bapak. Bapak berdua mboten napa-napa. Monggo kajenge sah lan marem sedaya, Pak. Nah, nggih. Monggo Bapak Lurah sekalian Monggo, mboten Pak Lurah. napa-napa. Kali Ibu nggih mboten napa-napa, sedaya mboten napa-napa. Nggih. Yang penting kompak, Bapak. Napa? Bojo kula pon mulih. Lah kalih sinten? Kalih Ibu Tuti. Nggih monggo Ibu Tuti. Dalam napa harus dijemput sama Bapak Yanto biar romantis. Napa, Mbak? Harus napa, Mbak? Dijemput. Dipethuk mereka ngoten ta? Nggih monggo Bapak Yanto radi mriki kalian Bapak Lurah. Monggo. Nggih. Pon badhe ngersakaken menapa? Tembang-tembang napa badhe request apa mau bernyanyi? Bernyanyi sendiri? Bapak Lurah ingkang menyanyi. Panjenengan nggih. nenggani berarti nggih. Nonton mawon. Lah kok penak men. Lah Nggih. panjenengane wis nanggap wis Lah, nggih. ngetokke ragat. Lah nggih. Dinikmati dipersani. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Yanto. Iya. Yang mana? Nggih. Mas Vino. Oh yang itu. Lah tadi saya aja nggak mau Pak. Lu harus mau. Lagunya apa? Dumes. Apa Mbak? Maunya Dumes. Oh. Lah urung-urung kok wis dumes nih. Lagi galau ya? Enggak. Oh ya. Bapak Lurah dulu mboten napa-napa. Monggo, Habis Pak. ini kita nyanyi-nyanyi bareng. Nggih. Nggih. Monggo. Disukani. Oh cekelan ya Allah Pak. Lah pripun ten jenengane? Lho, sing Harusnya pripun cowok jenengan? yang peka loh Pak. Kok kula sing mboten peka tiba. Ya, Nah dinyalakan dulu. Nah, Sampun. nggih. Cek. Cek. Ampun. Lah biasanya kalau ditimbali ya Mbak. Dalam? Ditimbali kok tadi kalau mboten ngacung niki Oh wau. nggih mboten Nggih. napa-napa Pak. Nggih. Kalau tak Mas Dalang, Salam kula niku penggemar panjenengan. matur sembah. Amargi saben badhe tilem, Nggih. mesti kula setel YouTube panjenengan. Wah, matur Ki sembah. bocah cilik kok pinter elok-elok ki anak-anakane sapa? Kula ngaten-ngaten mawon. Kok iso men basa Jawa ya urut runtut kaya ngono ki lho. Lah nggih. Padahal kula niku guru basa Jawa kalah karo dalange Mas Dai lho. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Tos belajar Nah, kula. nanggap Nggih, malih nggih. berarti nggih Pak nggih. Kula tak bawa Monggo. Nah, gentos Pak Lurah ingkang nimbali. benjang kula badhe nyalon melih Mas Da. Wah, Nah, semangat. lah niku yang ditunggu Pak Lurah. Mengke jenengan Wah, luar dongake sak biasa, terima kanca. kasih. Insyaallah kula manggung melih insyaallah gampang. Amin, amin. ya Allah. Amin. Kula nggih to, Pak. Nggih. Kula niki ta bawa swara dandang gula sida asih ya Mas ya. Oh, nggih. Nggih. Pelok nggih, Pak. Nggih. Wah, nggih. Wah, jan Piyai budaya. Nang guru basa Jawa kok no. Lah nggih. Monggo, Pak. Ji, hadap kamera Bapak. Sik kadang ditinting sik Mas. Sing seru Mas, nganggo tabuh saron men seru. Pami. Ngano nino. Sampun nggih. Nggih. Pamintaku Tepuk tangan buat Bapak Lurah. Nimasito asih. Cengkoke kalah aku Mas Yusuf. Aku yo kok mboten dados dalang mawon Pak jenengane. Dhisik wayang kula dol Mas. Wah. Dadi ra sida dadi dalang. Cilaka angger Lah iki nggih. dalang. Lah nggih. Ngerti ya dadi dalang Mas Yusuf tak tutuke dadi dalang pilih dadi guru kula niku dadine. Bar dadi guru dadi lurah dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkah ngoten. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine
Bijine pinten Masda? 200 Pak. 200 cocok. Susuk 5.000. Ora sah susuk, Mbak. Nyoh. Oh. Ya Allah matur sembah nuwun nggih Bapak niki. Lah Masda ngendikane 200 ya pas 200 rasa susuk. Wah, terima kasih Pak Lurah. Lah kok omong aku nemai. Sing donga Mas Yusuf sing entuk aku. Ora apa-apa. Mumpung bojoku ra eneng, nek bojoku ra eneng aku ra wani iki. Oh, ngoten. Oh, lah niki Ampun dibecane nganu nggih garwane Pak Lurah nggih. niki di streaming lho, Pak. Lah, pripun Pak niku kamerane pinten 10 punjul niku. Datan kinggang sarambot Ibu Romlah. lamun adoh cageting ati cedak oke nih Dik, Dik. Oh nggih. Nggih, ajeng dipek mantu Mbak turune karo Pak Lurah. Sayangnya anakku wis mentas kabeh, Mas. Nah. Damel-meleh, Pak. Yoso meleh. Ya ponak aku juga, Mbak. Pundi. Ha iki ponakanku iki. Oh niku. Ah, iki. Asik. Itu putrane Mas anakku, Vino. adikku sing ragil. Kelas berapa Mas Vino? Kuliah. Oh, udah kuliah. Yen. Yen cedak tansah mulat sida Asik. asih Pindo mimi hamin tunro ayo bareng nimas netepi wajib Nyidam Sito asih bebrayan Saderengipun nggih saderengipun ditukne lagu Sida Asih nggih Mbak. Nggih. Kula tak meling kalih warga kula. Nggih, monggo. Bapak Ibu warga Madegondo sedayanipun, kula meling nggih karana menika sampun ungsum ketiga, musim ketiga. Kula suwun panjenengan ngatos-atos masalah bakar membakar. Buang rokok ampun sembarangan, aja ngobong sampah sak-sake, amargi ndak dadi kebakaran. Dinten iki wau Kecamatan Weru Tawangsari wonten kebakaran, malah kadokan nggih kebakaran. Pramila kula nyuwun kawigatosan panjenengan ampun ngatos buang puntung rokok sak-sake. Sing ngati-ati. Menika ingkang kula perlu aturaken panjenengan, monggo Mbak pun ajengaken langgam Sida Asih. Badhe duet, Bapak? Mboten apa. Mboten. Kula tak menikmati swanten panjenengan kemawon. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Lurah. Nggih, sami-sami. Sampun. niki wau panjenengan sosialisasi damkar napa pripun? Nggih, Mas. Nggih ta. Kula wau pikantuk napa niku lah nggih, nggih. Nggih. Sawilan saking Pak Camat ken ngendika ngaten. Oh, dapat informasi nggih Ya. Pak nggih. Dari pusat. Ya. Ya. Terima kasih Mas Da. Matur sembah Monggo nuwun. pun ajengaken atur nuwun. Donga pangestu kula suwun. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Wih, Jan tuh. merinding suarane Pak Ah, iya. Lurah. Apik tenan Mbak swanten. Sae, Mas. Piyai budaya dasare guru basa Jawa dadi Nah. tata basane kuwi wah luar Seni biasa. banget nggih. Ya. Alhamdulillah. Kuwi yoga-yoga buang putung rokok ora sembarangan. Syukur dilek. Panas jabon jero. Nggih, langsung langgawipun nggih Mas. Iya, mangga. Aku kang setya satu
badhe teng wingking. Mugi anto berkahing widi andi kamong tansah nglimbat banyu setya kula tansah alam lami. Terima kasih Mbak Lintang. Nggih. Tindak munggah meneh. Oh nggih. Tak kenalke karo para Mbak Yumu niki. Yo. Heeh, Mas. Yang mana dulu? Tak jipuk saka tengah, Mbak. Oh, kalau gini lek pinggir dhewe. Wah, waduh. Diseneni sing nyelentrem aku nek sing pinggir dhewe. Yang mana? Mbaknya? Sing tengah, Mbak. Sing tengah iki, sing iki, Mbak. Niki. Iki lho, Mbak. Mbak, Iki lho. sing pinggir. Ya yo sing pinggir karo sing tengah ngono lho maksudku ki. Ya bingungi lagi dalang iki. Nggih. Soale sing tengah ki saka kene jan ketok banget nang motor. Piye? Cantik ya, Mas ya? Lelingguh kemajon kuwi lho Mas. Kok yo tamat to Mas jenengan ki? Nggih, monggo Mbak mic-nya. Heeh, mangga. Gampang asuling kumandang suarane. Mbak Agnes kalian Mbak Niken. Memang andrenya hake barang lan kentrongka tipe ngasuling sikra kandangane. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng Mbak dalu. Agnes. Ya Allah aku nek ngene iki rak ya berasa tua to. Lah ngopo? Lah karo bocil-bocil. Bocil-bocil. Aku masih kelas 3. Lah iya aku kan ya berasa kaya mboke to nek ngene iki. Ah, Lah yo kek dimong kono kepiye carane kok ora. Ki Mbak Agnes ki wajahe persis iki lho iki lho. siapa? Ngadeg to? Heeh. Ora mirip to. Napa nggih to? Heeh, mbok didelok. Lho. Ket mau wis gila-gila, Pak. Langsung move IG napa WA, Mas? Nah, kaya langsung to the point ae iki. Wis esuk kon gelungan ae. Cietek iki. Selamat malam Mbak Agnes. Selamat malam. Sehat Mas toh, Mbak? Da, sehat. Waras to, Mbak? Waras. Aja ngasih jenengan sehat ning ora waras. Wong ora waras ki titenane kae sing ning dalan pinggir dalan kae. Omongan dhewe disauri dhewe. Wong edan kae. Loh, tapi kok Ngapa? mboten. Omongan Tapi dhewe sauri dalannya dhewe ya lah, ngomong kok. dhewe ya. Lah nggih. Lah, Napa nek- nggih niku sami? Niku ndi? Niku jenengan. Lah ya nek wong ora waras ki titenane omong dhewe, takon dhewe disauri dhewe. Kaya sing ngomong kuwi dhewe. Dalang Tapi kan ora dalange- edan ngene lho, Mbak. Dalangan ora edan. Kok bisa? Lah yo iki memang dalang ki tugase ki ngomong dhewe disauri dhewe kok. Ya berarti edan dalange. Lah nek dalang edan sindene ya luwih edan. Lah ngapa? Lah wis ngerti dalang edan kok sindene ya gelem dijak wong edan, ora. Lho berarti padha karo ngano tuan rumahe non jenengan Mas. Nek tuan rumah bijaksana. Lho, piye ngene iki? Pak Yanto. Weruh wong edan kan terus diopeni, ditanggap, diuripi. Bijaksana. Bijaksana. Didusi, dikeramasi, dipotong rambutnya. Oh. Ya wis ngaku dhewe ya. Ngaku dhewe. Senengane ngedusi wong edan sing dalang iki. Nggih. Ngedusi wong edan jan aku ya wajibku ya aku ki atus terus. Ya. Wonten dawuh. Ada salam anu Mbak dari Pak Mustar, Pak Dene, Dik Teo Gunung Kidul Oh mriko. nggih. Ndedonga kagem Mas Yusuf sak rombongan dalam Mbak Lintang pinaringan lancar agaripun ngayahi kewajiban. Onci Amin. matur sembah nuwun. Nyuwun lagu muga nyawiji ingkang nyekar panjenengan Mbak Lintang Kairo. Menika nobar wonten ing angkringan Kang Mus Pleret Bantul. Lagu muga nyawiji ki sing kepiye Mbak Lintang? Sing biasane ditabuh sebelah niku lho. Ditabuh sebelah kepiye? Sing teng YouTube nika lho, Pak. Sing kepiye? Tabuh Sing sebelah. sing Kae selawatan to kita. lah niku.
Sing nika. Nggih. Nek iso dipinangkani ya diaturke, wondene ora iso ya ora apa-apa iki gur layang tok ora Oh nyampe. nggih, monggo sak monggo nyemanggaaken. Ora wajib diaturke berarti. Penting salamu wis tak aturke. Niku lagunya Ayah Mas Dalang. Lagune sinten? Ayah, lagunya sendiri saya. Oh nggih. Nggih. Niku garapan gamelan apa keyboard, Mbak? Biasanya nggih gamelan, biasanya dua-duanya bisa. Oh, Nggih, tapi ngersakaken mawon nyemanggaaken. durung kecekel notasine. Ngapunten Mas Mustar, Mas Penggaris, gandeng Oh penggaris loh. Mustar. Oh, Mistar to. Lah ya aku mau ngomong Mistar. Mustar. Salah sing bener Loh Mistar. wong edan Di left, ngeyel di lho left, di biasanya. left, di left, di left. Dilap yo. Oke. Diaturke napa, Mbak? Diganti Lintune nggih. muga nyawiji. Ya. Nggih, napa? Denok? Napa langgam? Anu, Napa manut Mas Dalang? nek ngene iki sing halus-halus sik wae, Mbak, ora Oh apa-apa. nggih, monggo. Napa wonten permintaan? Kan mau sing halus-halus wis. Ya. Ki si Mbak Agnes iki saka Solo 3 mesti nggawa ide lagu. Ya. Nembang Mbak, apa Mbak? Sing Alusan Mas niki. Alusan. Alusan. Nggih, alusan kados jenengan. Nganti ra krungu lek ngomong, saking aluse. Jan. Ayo trek. Napa? Mbak? Mbak Joy mbok dilap ki lho, ndlewer. Lendrut ta? Jaipongane apik tenan lendrut kae. Ah iya, Mak. Oh, PC bojone pamer-pamer. Tampangnya gali ning takut istri. Wah, jan wis. Mbok ora usah dipamer-pamerke nek VC ro bojone iki nek kalah karo kanca meneh lho. Napa tesih usum kalah kalih kanca? Wah, lah saya medeni. Nggih, manut napa Mbak Dek Agnes? Dadi ati Mas. Dadi ati. Wah, Nggih. diwalik pelok barang Mas Indra. Ki penggender gawan dalang. Wah. Mau bareng aku le. Oh, sing gender niki bareng jenengan. Heeh. Ngrepoti mau ning dalan. Heeh. Ya. Dilangsungke wae wong mau wis metu bawane. Iya. Golek iseng. Ya. Monggo Mbak. Dadi ati digarap Gunung Kidulan. Kendangane cara CSGK. Terus dilebokke Jaipongan Sunda dening panjenengan Maja Benguk. Maja Lendrut, Maja Lendrut. Yo.
ngrungokke suarane Dek LK, kok Dek LK, Lintang Kairo kuwi. Pripun, Mas? Ketok beda, mergane aku wis kulino ngrungokke suarane kae mbok berek kae. Kok dipadakne mbok berek ki piye to? Pak nenek Bagus semua lho iki trio ya awake dhewe iki ya, Mbak ya. Trio lho, saumuran lho mangsamu. Mbak Lintang umurmu piro, Mbak? 17 tahun. Kae 7 kae. Mbahmu. Oh, masa pitu siji. Kae le meguru ning Laladan Borneo kono kae duwe ilmu kuyang, Mbak kae. Siwa. Dadi awet enom kae. Ya, kuyang ki ben awet nom ki senengane mangan dalang. Nah. Dalang bocah ngono ki. Dalang sik enom ngono Lho ki. hati-hati ya, Mas ya. Lah aku seneng tok pangan. Lho, karo wong tua ya sida doyan to. Lah wong tua kan nek wong tua kan nek nglondhe ya to. Ayo monggo, Mbak. Rina. Rina wanita Dangdut, dangdut. Ya, Maja lendrung. ansar laras. Yen nenge. Iya. Suarane apik tenan. Sapa, Mak? Mbak Lintang kuwi lho. Kok pilih kasih to Mas jenengan. Masalahnya aku wis kulino ngrungokke suarane mbok brek kayak gitu dadi. Kayak suarane iki sok atos kae lho Mbak le aku ora seneng. Lah ora ya apik nek atos. Oh, njat apa nukokke kuwaci. Jare nukokke entek-entekane njuk ijol duit. Lanang. Mula tak pangan kuwaci kok aku terus mules jebule sing nukokke ora ikhlas. Nak yo saru to nek dalang njaluk jajan sinden. Lah sugih sindene kok karo dalange hang apa? Kowe kuwi wis sugih ya isih nampa PKH. Lah ora apa-apa, wong aku ki wajib dibantu, kategori sing wajib dibantu. Apa kategori apa? Wanita. Wanita apa? Kok dibantu? Setengah tua. Hah? Wanita setengah tua. Muni rondo ngono kuwi. Ah, ya. Telaske. Pakai nawangi, Mak. Rina wanita Ya, ya.
Mbah nuwun Mbak Matur nuwun. Agnes. Matur nuwun Mbak Niken kali Mbak Galih. Mirip lho Mbak, sumpah miripnya. Sing wingi nggih galih tapi gagal, Mas. Gagal yo an. Nggih. Ya wis aja. Kegagalan pertama jangan sampai terulang lagi. Nah. Belajar dari yang lebih tua. Heeh. Sinten? Oh niku nggih galih. Sing demung ki galih, sing iki ya galih iki. Galih. Ning iki anake wis loro. No. Cah cilik ngene anake wis loro. Nah ya Pokoknya kula trauma kali sing galih-galih. Oh. Mojo kepiye. Heeh, Mbak Lintang. Nggih, pripun Mas Dalang? Jenengan ki sok rencana arep kuliah napa mboten? Insya Allah Alhamdulillah. kuliah. Mesti kan lulusmu kan tahun ngarep to, Mbak? Iya. Aku daftar kuliah ki ya tahun ngarep. Oh, barengan nih berarti nggih. Iya, bareng. Jenengan tahun 2000 berapa kelahirannya? 2007. Oh, 7. Beda Beda satu abad. 1 tahun. 1 tahun. 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun. Lah jenengan 2000 pira? 9. Wah, lah Iya. bocil. Wah. Nggih, 2009. pripun Ibu? Request apa Ibu? Ibu cantik. Apa lagunya? Oh, Mas Vino, Koko Vino ya. Mas. Soalnya kayak Cina. Apa lagunya Ibu? Sini dulu Mas Vino, boleh ke sini? Napa, Mas, Iya ke lagune? sini nggak apa-apa. Mau nembang apa? Nggih, ke Indonesia sini Raya? sini. Iya. Monggo Mas Vino. Ya, nggak apa-apa ke sini. Lagunya apa Mas Vino? Mic-nya. Nah, dikasih mic. Oke, ini. Siliono mikmu sih, Mbak. Selamat malam Mas Vino. Kok belum nyala mic-nya, bentar. Bagus bul ra iso omong. Lah mike urung diuripke. Urung. Ayo. Siapa namanya Mas Pino? Cek sudah. Nggih. Heeh. Mas Vino nama panjangnya siapa? Hani Evino. Oh, mau ditemenin mamahnya. Boten. Lihat aku aja. Oh, masa aku kurang ayu. Gimana? Mbok ngendika, Mas? Pakai mic, Mas. Jangan takut sama mic. Oh iya. Ya. Dalam? Oh iya, ponakannya Bapak Lurah. Mas Vino rumahnya mana? Sini aja atau di mana? Sini aja. Di sini. Baru. Dalam? Solo Solo baru, alhamdulillah. Sama ibu tadi, sama bapak juga? Nggih. Oh, nggih. Itu berarti kakaknya yang cewek? Ya. Oh, pantesan mirip. Ya, Mas Vino mau nyanyi apa? Napa, Mas? Kok gak tahu piye iki? Maju tak gentar napa? Buat Mas Aldi. Oh ya, apa Mas? Denok. Gak bisa nyanyi. Oh, gak bisa nyanyi. Mas, kalau nggak bisa nyanyi besok ikut saya ke Bandungan. Kenapa? Ngapain? Les vokal di sana. Mbok sok kulino karaoke to, Mas? Apa? Tembangnya? Mangga? Apa? Sigar. Sigar? Wah, jangan sigar Soalnya dulu. belum Iya. ada campuran musiknya. Iya. Jangan sigar dulu. Soalnya dalangnya udah sigar. Oh, nyigar aku ora sigar. Apa? Kesayangan lagunya. Kesayangan. Oh nggih, kesayangan Mas Pino kerso kesayangan ya. Tak putusi dhewe pokoknya. Ya, apa mau duet sama ibu? Ibu kesini juga boleh ibu. Bingung Mas Vinonya lagunya. Mumpung di Solo ya, gitu nyanyi aja nggak apa-apa. Bojo loro. Ya Allah, J6 lah ya, wes seneng bojo loro. Cita-cita. Bercanda. Cita-cita. Istri itu adalah kunci atau peluang untuk masuk surga. Oh, Semakin gitu. banyak istri, semakin banyak peluang masuk.
Pak Lurah, monggo. Kok iso Pak Lurah lho marah. Nggih, pripun Mas? Manut. Manut. Mboten enten Mas, judule lagu manut mboten enten Mas. Kesayangan. Oh ya. Nggih, kesayangan. Ben dikancane karo piyai sing saka Magelang. Iya, Masnya joget aja berarti ya. Yang mana? Heeh, sama yang mana? Milih yang mana? milih yang milih mana? aja enggak apa-apa. Milih aja. Ini masih lajang semua, Mas. Yang mana? Oh, yang ini. Ngapunten, Bu. Sing pundi? Yang mana, Mas? Yang Sama mana, Mas? ditemenin sama Kalau tepat yang milih dapat piring cantik, Mas. Jangan suruh milih. Oh, tak pilihin ya. ya. Yang lemu ya, Mas. Biar tonjo, ya. Ayo, Mbak. Ayo, ono Mbak Risa Hapsari. Mbak Risa, monggo. Daleme ke sekitar kene ae nduk iki. Iya. Karanganyar, Akamsi, ya. Monggo Mbak Risa. Warga lokal. Yang mana? Oh, yang ini toh. Iya. Heeh. Mbak Risa. Lagune Dil kesayangan. Iya. Oke, karyane Pak Bagong Darmono. Ya Ki sayang, Bagong Darmono. aku ora ngemis ning aku njaluk-njaluk sing itu loh, Mas. Bisa toh? Kesayangan itu lagunya yang kering sudah rasa. Nadane podo. Oh iya. Bisa semua mic-nya. Nanti kalau Masnya nggak di bisa tengah aja pinjam. ya. Kalau yang Nggak bisa. usah nyanyi tapi joget aja nih. Terus sama Mas Dalang. Terus Mbak Risa. Joget nganggo penrul topeng. Panggih mboten ketemu Mas. Ya, Wonten kesayangan diatur keca. Joget Mas Vino, ayo tak warai joget. Tarian semut, Mas, tarian semut. Suwe
ya Mbak ternyata. Sindennya nggak nyatek loh. Gimana Ya. Mas Vino? Gimana rasanya itu gimana tadi? Oh, mau Dinyanyi nyawer? dua Oh, mau sinden. nyawer? Monggo, monggo. Urung ngomong. Gimana Mas? Ayo ngomong. Gak Ya. apa-apa Mas. Ya. Iya. Wes ah. Malu-malu kucing Mas Dalang. iya. Malu. Mas Makasih, Mas Bro. Vino itu kuliah semester berapa? Semester 4 Oh, semester 4. Kuliah di mana Mas Vino? Jakarta. Oh, Jakarta. Oh, di deh. Jakarta. Pantesan Iya, ya, iya. gak hafal lagu Jawa. Gak apa-apa. Iya. Sudah? Nyanyi lagi apa sudah? Nyanyi Atau- lagunya Peter Pan, Mas. Nyanyi coba. Bisa, Bu. Bisa. Mas Dalang, niki Apa? kula Heeh, munggah. Nggih. Heeh. Iya. Ya, terima kasih Mbak Rere. Resa. Aku rapal. Mbak Gimana, Risa. Mas Vino? Nyanyi lagi ya? Heeh. Nyanyi apa? Monggo. Pakai HP juga boleh, nggak bisa baca HP kalau mau lagu. Heeh. Ya. Iya, pakai HP. Sudah. Nyanyi apa? Gimana Mas Dalang? Nggih menawi sampun boten kersa ya wis aja dipeksa. kan. Iya. Iya. Sudah. Terima kasih Mas Vino. Heeh. Oke. Ana sinden dikalapake, Mbak. Ya. Angge, monggo. Panjenengane Mbak Yoga. Diaturi Yoga. maju ning pemanggengan. Heeh. Karo Mbak Niken bangane gur wianan wae. Mindo ya Mbak ya. Mindro main kacek ya, Mbak. Iya. Karang Mbak Niken ki wis kulino ning daerah Solo Baru Sukoharjo Oh sekitar. gitu, sudah Kene iki wis- kulina ya berarti Ah, iya. ya. Wis lengganane iki wis akeh ning kene beliau. Oh gitu, berarti eroh iki langganane sing diae. Iya. Oh arep ning hotel. Ayo tak sepoti cintaku sekonyong-konyong kader paribasan durung demok wani panjer modal bensin seliter motor kota sepater ora ampiri awi tak motor riwasaku dandan mlipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga plencing ora pamit pit Pemulawa kan ku mikir ning awakane dosa coba jero sing pikir jebule kaya ngono ing jambu kotor dipangan ular ciptaku sekonyong-konyong kotor ular keket lakune kloket alat sebulane bolaku kena pilih. Selamat malam Mbak Yoga. J, selamat malam Mas Dalang. Nggih. Sehat Mbak? Sehat tur waras. Karena selalu minum Yo, moringa. Heeh. Nembang nyawiji karo anu kuwi penere putramu. Mami, Mami Yoga. Mami Yoga. Iya, sayang. Tapi masih muda loh. Iya, Kelihatannya. Lah Seumuran. anake wis loro gek mbarep kabeh iki, Mbak. Ora apa-apa to iki senengane. Lah iya. Kono kanu aku kene ya kena. Iki aja sak kaya iki oke lho. Ngapa? Sing ngono kuwi. Sing kendang kuwi ya heeh kuwi. Anake loro mbarep kabeh. Mojo ya pengen ketoke. Nggih, gimana Mbak Niken, Mbak Yoga? Nembang kok, Lagune Mbak. napa? Nembang Meng nopo? milih karena ini pamundutan sudah habis. Sudah habis? Iya, aku ndek simpenan lagu ning kanggo mengko lek goro-goro kuwi lagune sing halus-halus. Iya. Jatah iki mengko nganggo ruwatan. Iya. Dadi ki engko jam 3 bar
terus diteruske ruwatan kalian panjenenganipun Pak Wariso. Oh ya, Mak. Jam 3 bar terus transit. Terus transit to. sapa? Ya iki Ndara Wiyagara. Ndara Wiyagara. Arep tak goleke hotel Merah Putih. Kok Merah Putih pom bensin. Pom bensin. Lah kene oke lho Pem Brother. Ana koperasi barang. Kowe ya kena nggo bubuk. Nggih. Mbak Bile wonten request saking tamu undangan menika nggih, monggo. Iya. Ki mau aku entuk salam, Mbak. Saking pundi? Saking Grup Pandemen Dalang Ki Yusuf. Saking Pandakiyu nggih. Iya, Pandakiyu. Kiyu-kiyu. Nyuwun lagune ninggal katresnan. Nah, niku cocok Niku niku. mawon. Ninggal katresnan. Katresnan ora katelesnan. Katelesnan. Aku ora iso muni R. Lah kuwi Nirake Yo wis lendut. tuwa berarti. Nirake lendut kae apa? Kowe mau ya anu nemeti sinden, sindene ayune kaya peri, ngono nek gak ra iso R to. Aja digenahne lho Ya ya. kaget aku. Apa? Lah iya. Tembange Ninggal katresnan. ninggal katresnan. Nggih. Dan dikendangi Jaipang karo panjenengane Mas Mojo Lendut. Disiteri karo panjenengane Mas Ruli Praneso. Ya, ninggal katresnan. Mangga so.
Iya, Gus. Iki mau ngeprank pisan iki mau ya An. Jan hobine ngono kuwi. Gawe surprise no. Senengane ngeprank nek diprank genti muring-muring. Mbak. Sesuk awake dhewe sing ngeprank nyanyine ya, Mbak ya. Gentenan ya. Heeh. Diteni wae. Ah, rampunge ra iso bareng sinden. Lah iya. Mosiar. Sampun, terima kasih Mbak Niken. Matur nuwun, Mbak Niken. Mbak Yoga. Mbak Bluk kuwi asmane. Hah? Mbak Bluk. Bluk. Lah, iki Kok nak- koyo nganu Mak wae. mirip iki to, Pak. Oh. Wajahe rak mirip karo wae. Beli, Mbok. Iki ora limbuk ning libluk. Nggih, pripun Mas Dalang selanjutnya? Ayo nembang lagi yang panjenengan iki Nembang lagi. suarane apik eman-eman nek gak dikaryake eman-eman. Nggih. Nembang sing melengking ngono apa, Mbak? Napa? Terserah panjenengan, senenganmu apa? Kelinci ucul. Dalang Apa? pewayangan. Kalau tukang syutingnya request pewayangan. Wayangan. Sopo Mas Ian to kowe? Heeh. Ah, lek ndek WA ngoten. Lah gandeng iki ora biasane, Lek. Iki Nggih, nyumanggaaken ingkang pundi? kelinci ucul. Kelinci ucul. Kelinci ucul jenengan mau ngendikane kelinci ucul kok. Nggih. Soale pun dangu mboten nembang niki kula kangen. Wo, kangen. Padha, Mbak. Heeh. Piye? Kangen karo sapa? Kangen tembange lho. Oh. Soale dhek iki ketemu. Ora usah ngrembug sing ora-ora. Aduh linciku. Ya, Mbak. Bawani. Wah. Klinciku. Penake ana swara. Ndahe bo bejo sing kelakon dadi garwane jenengan kuwi. Ah, nggih. Amin. Bendina Dik ngelih. Aduh kelinci. Wong kula riyen nyanyi aduh ae wis wedi kok. Dik, Aduh. tukokke rokok. Aduh kelinci. Ya, Mbak. Aduh, kuwi mau rak wis to, Mbak? Aja dibaleni maneh. Mbak, sing ngempul le nyawang jenengan nganti. Mapan sing ndi to Mas jane? Sing peyaine cemeng meni ya. Oh, gong sing cemeng iki. Peyaine besus merbawani pipane sak. Wah, Wah, jan. nggih. Kae Mas Gedhe Abrak asmane, Mbak. Ah. Penake nek gawe cengkok. Iya. Ngalor ngidul ngalor ngidul tepung gelang mongka cilik Iya. Saiba bunga
Penak tenan ana bawa. Iya. Jenengan ki nggunakake swara weteng apa swara ngendi, Mbak? Perut. Swara weteng. Iya, ditekan. So nek jenengan pun yuswa 23 munggah paling ora swara dodo. Sing piye kuwi contone? Setiap umur itu pasti beda Beda. cak-cakane. Iya, beda tataannya ya, Beda. penataannya suara. Mungkin nek seumur jenengan ngene iki tesih swara perut. Nggih. Nek kula Napa? ora swara perut, suara dengkul. Kok bisa? Ya. No. Ngepengi kuto seterusé ning desa warga aku goleki sing tak tresnani kelinciku Mbak Lintang, dalam jenengan mang support sing ngerbab nika lho. yang mana? Sik. Sing Kok pundi to? ndelik to iki, Ah, Mas? nika. Sing piyantone kados zombie. Ah, kok ngono to, Mang Mas? support mang kuatke atine, mang teteke mentale. Oh, Mergo iya. nika nate nyalon lurah mboten dadi. Ya Allah, Pak De, piye to Pak De? Pak Lurah niku mang paringi jimat napa-napa men nek Anji, monggo Pak Lurah, nyalon jenengan lurah. semangati niku, Mas. Mas. Mergo nek Gunung Kidul ki isih jaman semono isih netepi primbon. Dadi sing dadi lurah kuwi sing jenenge Eneng Ere. Monggo dheweke jenenge ora ana. Sapa, R. Mas? Jenenge Hani Evinto. Ora ana ere. Ngetan Surabaya terusnya Bali mangulan nyang pendong ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebol ora ketemu aduh kelinci kaca beta aku terus Balinyang Semarang kelinciku wos ana kandang. Yuk. Jenengan ki suarane apik, Mbak. Tur genetike sampean ki cocok. Napa Mas? Genetikmu ki cocok. Oh kalau mirenge cocok. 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 Genetikmu ki cocok. Nggo memperbaiki keturunan. Heeh. Bapak guyang-guyu Mas. Ya ora apa-apa. Bahagia kok. Iya. Ya. Mas Yusuf suaranya juga bagus loh Mas. Sapa? Jenengan. Ning lambeku sok atos nek omong. Piye? Sok nyelekit, sok nglarani ati nek omong lambeku. Mula ben ora sok lambeku ben ora sok nglarani atine wong liya ki sirku tak thokke lambene. Lambe gelas. Tak ngombe sik ya, Mbak. Entuk to, Mbak? Nggih, monggo. Hati-hati ndak keselak. Lah cepelani kerasa Wakasani mentang
Pondo. Aku dhewe kang kepenting. Ayo yo. Lintang matur nuwun. Nggih. Diwalik slendro, Mas. Ki sindene ya men ngadeg meneh iki ben tonjol nyambut gawe ora apa-apa ya, Mbak ya. Nggih, mboten napa-napa. Aku dasare Mbak Agnes iki melu aku agek pisan pindho iki. Oh iya. Sekali lagi berarti. Iya, Mbak Agnes ayo ngadeg kok, Mbak. Ben sing manjak kuwi leren le ngeslot. Jan. Mbak Agnes, Mbak Kusuma Agnes Setiati. Nah, apal ya, Mas? Apal. Kok gantos? Nami to, Mas. Ora yang dasare mirip kok ya. Pundi to jane piyayune pundi? Kilo-kilo ngetok to. Ya ngalah bagus ya. Alah ya. Pelangkane terus sesak. Nggih, gimana Mbak Agnes? Piye Mbak, melu wiyaga iki seneng ora? Heeh. Seneng. Alhamdulillah ya nek Nggih, seneng. Tenan pora? Tenan iki estu. Lahir batin. Lahir batin. Oh iya, ya ning ngati-ati nek arep wiyaga iki. Sing pundi? Lah ya kabeh wae. Oh, stanten. Lah enten apa? Ana, wih wingi ora arti Mbak jenengan. Enten apa, Mas? Ana Hot news, hot news. Ana sinden ora kajen. Heeh tenan. Ngati-ati nek karo wiyaga iki. Iso kualat musuh yaga iki, sinden-sinden. Gubuk asmara, Mbak. Oh iya.
Kayak engko dindangdutke ning nganggo kendang batang. Oh iya, cara Sukoharjonan ya, Mak. Iya. Nggih. Bawanono dhisik. Ben sing manjak iki supaya Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur ya ini kok wis metu Semar. Lingsem yen kemutan. Ya. Jane sing arep seneng jenengan ki sing nyaron lho Mbak Agnes. Sing pundi meleh? Sing cahe cilik. Napa sing betake dingklek nika ta? Heeh. Lah. Mas Haji napa ki? Mas Haji. Nggih, halo Mas Haji. Ning kae Amit Sewu rada setanting cahe. Kedah diparingi gizi lebih berarti. Heeh. Nggih. Lelampahan Lelampahan kang kawuri. ya digawe jineman tresno tulus tresno tulus najane ku bongas ublek kuntak ublek nganggo kendang batang ya Mas.
Mbak Nisa suka penari ya Mbak Nisa ya? Bukan. Bukan, wah cantik sekali. Masya Allah, sama-sama. Mau pulang ini tadi? Iya. Oh gitu. Saya mau joget dulu ya. Oh iya boleh boleh, dilosin aja pokoknya. Oke, siap, siap, Oke, Mbak. terima kasih. Ikut joget ya? Boleh. Mbak, siapa namanya Mbak? Mbak Nisa. Mbak Nisa. Ini yang manja mau ikut joget ini Mbak. Ayo tan joget tan. Biasanya masak anoman kok ayo joget tan. Nah, lek roh wong ayu ya ngono ya. Ya normal. Catatan sajroning ati datang samarati aku kowe dadi karawa amarga lirin kubang asmara muter-muter ya catatan sajroning ati datang lembar saya merati aku kowe dadi karawa amarga lirin ning kubang asmara. Terima kasih Mbak Nisa. Makasih Mbak Nisa. Ya, Sampun. terima kasih Mbak Nisa sudah mau ikut bergoyang di Sawer juga ya toh Iya, Mbak. terima kasih ya, Mbak, Agnes. ya. Terima kasih semoga Sukses. sukses selalu. Amin, lancar kuliahnya. Lancar rezekinya ya Mbak. Iya, amin. Oke, hati-hati di jalan ya nanti kalau pulang. Salam buat Mas Vino. Ojo malu-malu ngono omongnya. Terima kasih Mbak Nisa. Oke, sampun Mas Dan. Sampun. Matur sembah nuwun. Oke. Mbak Lintang, Dalam. gojek nek sithik kurang nek kakean ra penak. Nggih Mas, monggo. Tak neruske lakon jer nyoto iki lakone dawa. Oh nggih siap. Kejaba lakone dawa sak mengko sak tancuping kayon nalika tabuh. Telu esuk Nggih. taksih diterusake adat sarta tradisi ruwatan kanthi dalang panjenenganipun Ki Sukaca Hadiwarisa.